Iki kan seneng karo cah wedok. Wong iki seneng karo wong wedok. Awake jimat kemat. Jimat kemat. Awake pengasihan. Ben iso disenengi wong. Terkindil-kindil. Kendol-kendol kon. Terkon Ini. Aku mah boleh sapu teng. Kowe iki yo ngawur kok ngarani terkono. Nek cawe. Kintil-kintil iso angel. Terkindil-kindil. Nah. Dino. Tangane abune. Dino. Abune. Yon. Anak iki yo. Kok joe kok. Inu. Cu. Piye? Enak. Wis kate ane nang. Wangi. Wangi. Jajal iki mau sing ngiwo, sing tangan. Kok gak gak. Aku tuh awakku lu dadi cilik pokoke. Ngene lho, Mbah. Abune kecucuk. Gede. Mbah wedok karo mbah lanang aja tutukan. Balanange aku. Wedok iki wale. Lah iya. Lah, Lho. awake jimat kemat, awake pengasihan. Jebule dienggo ngatep bojoku dhewe. Aku dak randhe bojo. Iki bojomu. Nah, Diemplok karo dene. aku dak wis randhe bojo. Lah kok bingung apa ana aku? Karo aku. Iya, Dino. wong suwe aku kudu mutah. Lah kok udah Kok kudu ngutang piye to? Aku diwehi susu. Susu sing wis Kadaluwarsa gage cangkem. Tapuk sisan. Lah kok bingung? Nek dene tegel nemplok bojomu. Lah kan ana aku luwih seksi. iya. Cara digoyang ya luwih. Apa ngene anggo apa? Aku lho raimu ndi? Nek kene aku malah iki. mripate lho. Nek raine kene. Nek cara nek raine Mbak Nurmane kene apik. Nek esuk tangi turu raupe kan apik. Ayo rau. Wong aku pas ndodok. Bojoku pelah. Dari kowe. Sak diluk. Oh, cara saiki tes goyang to. Isa penak aku. Kendane Mas. Dari. Cara penak aku sak dikano. Mbok kono bokonge dadi to, penak aku keri aku. Ayo Mas. Wah, sik. Ora krasa. Bareng gua nggih bocah dolan. Kok dolan? Dolan iki. Bocah dolan iki bocah. Nang gunung iku lho sing nggo rekreasi. Ora ora kok dolan. Lah iya kok dolan sih. Lakone terus piye ngono lho. Wah, lah kowe jerondo apik. Lah jajal kowe. Uang kendang ini. Kendangin ndi to iki janjane. Iki kacau iki. Lah iki Apa? iki kebanteran nang. Lah kok kebanteran niku? Piye cara milih ndi? Hah? Mbok lilakno kanggo dene apa sampean karo aku? Kowe Ya. mana iki? Wah, ya kowe. Aku karo dene. Sih, aja ngene. Kira. Engko nek aku meteng bahaya. Sing meteng aku, ora kowe. Lagi kok lanang ora iso meteng. Ora iso. Ayo nek. Nek. Mus ayo nek iku. Kowe iki sopan kok ayo nek iku. Aku ngene iki lho. Iya. Aku ora betah. Sik. Aku sing tukang nyote. Nah, Yoni bloko. Masya Allah. Ya Allah. Gosek iki. Iki ora sampe ngene ale. Ora kena tinggal ketutupan. Dino. Kowe kono lah. Aku karo dia. Penak aku to? Wong ayu. Jenenge jam sare, Mas. Suarane jek koyo iki. Kene tak pek aku kowe pek kono. Yo, wis ora bat. Berarti aku mbok gandrung iki. Gandrung. Ditangku to ben romantis. Ben romantis. Oh, gigi-gigi kok aku. Ora. Ojo baca-baca. Bar sunat kok. Tuwes karo anane bersunat. Oh, anggang-anggang yo ora pas lele. Goblokem lho. Iki kae. Wah, yo ora iso. Bocah dolan. Wong ayu. Lho, jam nek nek kene. Iki andeng-andeng. Andeng-andeng iki Ora jam. malah Palu. Nek ora ngajar. matane.
Oh, penyanyi kondang kok kadasem. Ya Allah. Iki ade mripatmu lho. Suwek. Kamu suka itu. Katamu ini lanjut. Ini Odi. Ya iya kok. Monggo sesek. Monggo sini nang ajeng ngeplaki ndasen iki monggo. Aduh. Loro. Loro ora? Sik. Iki soro men. Oh, ala balung-balung tok aja bener. Ayo. Dawa ngayu pepujaning ati. Capek duduk ning isor. Kaya Wis benes. ngene wong nandang asmara. Tane iki lho. Ditampani. Kaya ning India kae lho. Rada romantis to kan. Ayo piye. Bocah kok buat aja suwek. Sorry Pak, saya kan tidak tahu. Kualat kowe tenan. Wis tok kualat. Alah moh aku wis aku nggawe. Apa to awakku dewe. Wadunan. Kowe iki janjane iki tresno karo aku apa ora to? Aku kok mbok plekoto kaya ngene iki maksudmu piro? Kalau iki nek ngisor kok tak gandrung yo kudune sing mesra. Nah, Ya kudune nek aku ning ngisor ya nututi mengisor. Dilurus-lurus. Ada alah. Lo gaya menciri are kok. Ojo ning kene kowe. ngono krung tuwa lho saiki ketoprak iku nang njaluk dipangku ku dak kowe anggang-anggang. Wong anggap awakmu kecili ya piye? Lha wong jarene pemain bola kok mosok mangku semene awake mosok kabotan iku lho. Ya tensi no. Aku ning kene. Tuh dewa Jawa Togong welas sono mingwa mami besok kapan katakan jajan lawong. Sampai aku bar nyamuke ayam. Ya bojone kono kok. Aku bojone ono. Wis tahu. Kowe tahu? Heeh, aku bar nyamuke ayam, Mbak. Digandeng, pleken. Gadeng. Siap. Ayo. Iki Kain. Aku milik dia milik aku. kamu. You milik sana. Rono. Oke, Bro. Yudok yo. Ayo kowe. Krungu ora kupingmu. You dog you. Yes. Kita sekolah pulang iki. Ngerti dog ora to? Yes, bahasa Inggris. Yes. Bahasa Inggris. Yudok. Yes. Asu. Apa nih asu? Yes iku apa? Iya. Yes iku tak itu ada kamar mandi lho. Iku ndodok. Dak minut nagodo tanpa rau sasara dan bapatri ngidam sarias Enak emang. ayo dong diderno. Apa mas lirama sekarang Ya ayo aku kembali dam sari. ayo bosku biar biar Apa mas lirama manis aku akan lewati lewati asa naksir lintangi lekang semua
kaya anyalengan Ayo bro. Tak unta.